Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya baru gani bokeng bos, nggak baru gani bokeng dengan Pak Hadi. Ya aku baru mbah gani bokeng mau tak bel, neng di, ewan aku, neng di, neng omah bos aku ngono terus bokeng. Lewat apa toh? Teriak aku gir ngono. Wong bareng sing gapah bos. Pengen trigger dari soalnya motor booking wi gere ambrol sing ngarep ambrol bar dienggo jono memae kan motor dikan klaker sing mburi kan ambrol nang pinggir kali terus nyilih bane nyilih gere booking di nggon cipuk motor dika ngono terus dibenakno neh motor dika kena dibalekno ngene booking ya wis kena ditumpaki terus ngene booking kenten sing ambrol. Iki kon nyangking nogir. Ngono, Bos. Iki kondisi motorku iki. Ya. Ora apa-apa setir iki peyok sing ngarep iki. Peyok, lampune juga peyok. Gak apa-apa. Terah rider habis kok. Terah rider lho. Mana ikan di sini. Enggak panas jelas, Bos. Knalpotnya peyok juga. Nah, knalpotnya peyok. Payah ganti oli. Karbonnya kurang setting aneh, Bos. Nah iki bos, jadi nyapo ta motor aku apa to? Kek, gabah mbok usah kuwi ndi to? Alasan ae wong kok. Iki apa to? Gak tau yo. Motormu nyapa? Kiri. Kuwi natap do asli lho. Asline ndi? Lho natap lho. Ikan dingane dicilih dika to kuwi. Tinggo Kang Jon. Yo, asalnya ganjel bano asek iki gak teko. Terus, Iki to, natap iki to. heeh. Iki. Kalau jirit Bu. Meluntir. Kok ngene iki lho. Lah garis ngarepe ning ndi? Hilang kan hilang kok tak tumpak iki cuma kewatak langsung. Pak kira ki los. Lah bakno hilang iki. Tapi gak ambrol lah jerone. Gak. Hilang iki to. Ini natap ini iki. Lah gane jika kuwi piye to, Geng? Aku gak tau paling AC kita paling anjir iki ambrol. Al klakere iki lho, ambrol. Terus, Nah, iki sak kena to. Iki cuma ngene dikakek iki ginyer. Ini ginyer terus. dadi jerone. Iya jerone ketoke. Nek lho bos, ngene booking iki. Oh berpengaruh kok kene tapi kok sing anu sing ngarep, Geng. Lah iki nih, rantene iki paling paling. Langon ngira. Nyisot ngono lho. Terus meluntir. Yo to, iki mupet rene. Masa. Lah manipulin ndi sing anu retak. Iki bos, ngene booking jadi manipul iki retak iki gak iso anu. Oh, kuwi. Nah, Bledos lho booking kuwi. agak bedas. Alah omonganmu lo maunya. Kiri bos. Kira. 20.000. Ya, oke. Ini 14 ya. Jadi tokno to. Tokno kira enak alate kok. Besok. Lha iki anune ndi, Geng? Kancenge. Heeh. Iki kayak tak kanceng ya. Kudune kena kancenge. Kuwi kudune nek kancenge to. Iki jajal dedetan kebon. Kebono. Lah bote kuwi oleh apa? Kita Yamaha apa ora?
Nak ngomong. Iya toh. Kok akeh men iki nih. Jupiter aku no. ITS. Iso we. Sedeng. Iki TS ZR bandulku. Vega ZR. Iya. Bandulku. Patakmu ora Patak cocok bandul cok kene. berarti. Iki lho gak sedeng iki lho. Gak cocok pisan bos. Ah, Aku tuku ngene Jupiter, kan padha Jupiter to Vega. iya. Tapi kan asku kan gede to ki. Anakku ki. Kayak mene iki lho. Gak aneh to. Gak gede. Lagi engko pemamal bola baute kuwi oleh apa? Bodi. Baut iki. Iki langsung anu kayak cakepan kayak as kayak. Apa tuh as apa tuh? Sana kene iki lho, Kancingan. pancingan. Iki motor dari gone bower enak. Lah besok iki sesuk sore kok. Lho ora masing kok sedang dadi wong ganti gear tok kok. Sesuk wis dadi. Lah mbok kanjurong sapa ki? Cungkring toh. Kowe tak telepon nang ngenekno ki apa toh? Besok ya kayak enek apa lah. Iya. Turu kok bos motor booking ambrol bos. Sambrol. Aku lah ning SSC lah. Ambrol teko kono. Kasih tak kelas dulu teh kaya soal pesan aku. Ora apa-apa. Tapi kini gak apa-apa aman. Ini dikit toh, kami niki ya bos. Lho berarti iki yang ngetokne, Geng. Lagi ngetok. Iki nang tabot iki to. Iya iya. Iki luwung bautmu waliken. Sing jero iki kayak kene. Ngono mak. Tapi gak iso iki langsung paten iki. Saya ngetok iki. Ngetok iki. Lagi supet mungkin mbok undur kan. Iya. Adina tuku undang kok undangmu gak enak. Ning Caruban nih. Kalau komunikasi ini pas tapi ngundur ki. Karena skoknya keduren. Duren. Patang iya 34 lho. Wolu. Sekop apa geng 38 ki. Gak percaya. Wolu. Kerjaan lepas motor booking bos. Motorku ora mau enak iku wayang ngene kliwir bos. Kae ngono tak iki tak tukokno setir urung. Setir puweyok karbone barang. Karbone wawu tok nek ganti filter yo to. Ya, ini nak rokok tau. Booking wi arek trabas wi karbone anyar. Banyak. Dadi bayaran lifting wi kono iki gak dianu bos. Langsung go tuku karbo, mau tuku ana sepatu he. Yuk kita. Mau tuku apa? Supet terus. Nalpot ipot kiran pandik. Merek merek iki. Itu dulu ano. Langsung gate langsung. Sokono. Kenal pot. Terus apa nih, Gang? Iya, Setir wi gak saka ngono lah mentuku blowan kok sukidang. ini maksimum ki. Kecepatan anu LX Mas. Oke, lah angkut toh. Iki lho bos. Setir jan kok sukidang lho. Blowan tong. Iki dawakno, Geng. Apa? Iki mu. Iki ne dawakno. Heeh, iki didawan dadine ke atas. Lah, Iki dawakno apa ngene. bilek atas kuwi Kemang wing nek gua ano. ora ngene to. Kipen kok tak ganti ZR nah. Ini booking bos, kejar ki motor ki penak saking jokine kemlalar. Karbone kan karbone. No. Motor menak kok serasa nggowo. Nganggo kalau jajan aku nggo kartu standar sih ya. Oke kan wis tak omongi menak standar terus ganti karbon. Nggo munggah watu break kalau mbledas. Kayak marcan gangsing ya. Cok. Iso. Terus aku mana? Banyu Geng, kok banyu Geng? Ayo sampean ki tak tahun ini kapan? Sing ndi? Ayo to. Warek njajal neh kowe. Geng bos. Montore menak bos. Cuma ya kuwi nyapa to geng mbok ganti karbu gede menak karbu cilik kok. Jadi menak standar.
kono ngeyel kok malah ditokokno karpe sak timbol. Nang telu pira iki? 3 loro. Loro, nang telu loro lho. 26 konku. Sing aku to. Gede-gede mbok nggo apa to, Geng? Engko apa ubah kopku biar kan. Mbok piyekno. Ata sudutno. Ngene ome. Iya to. Lah gak ngono, ijol kop ning kono. Ya malah enak motormu. Ngane Shogun. Lab Shogun. Berarti marting neh. Ya ora to. Ya nak aneh ijolan kono ijolan gak apa. Kan beban ku ZR. Ya to. Heeh. Kurang anku wis kasih. Terus kurang kop iki Shogun. Wes. Tapi iki wis menak ge motor iki ngene iki wis carane wis mumpuni. Menak kira egerin tak embet. Mumpuni motormu sing gak mumpuni ya kuwi tok lho, karbu. Nek karbumu mbok ganti alah wis menas. Oh. Sedhi mbok ganti piye sedhimu? Endi Jajal. Apa? Jajal men aku. Endi aja. Jare sedhekmu los kuwi lho, ora enak limite jare sedhekne. Sedhi apa sih, Bos? Amat nggawan kupah kene feeling iki. Jare bukan sedhekne los. Sedhe ora enak oke. Aku mau. Oke tak anu. Jare sok enak limite. Iki Shogun, gak Shogun. Jupiter sing anu kae. Sing tulisan Jupiter tok go nek sejate. Tahun pira kuwi? Ya ora roh taun wong aku rong lahir mbok kok. Wis lah. Jupiter kawak awu. Padha nggonku delokan nggon kek. Endi? Nggon kuwi gak enak limite. Iki lho, terus. Yamaha tok lho tulisannya. Iki ngene Mio gak salah, Bos. Mesok. Iya. Diuculi sik to. Mosok ora padha, Geng? Gak podo iki. Iki teke Mio gak salah. Nah iki ini podo to, Bos. Ora maksudnya karo nggon sithik menjajal kakno. Karo nggon sithikmu lho. Ya podo to. Starter kan lho. Tekan iki. Heeh. Ora ngerti menake nek urung ditumpaki wi. Tapi wis ngebul ngono kuwi. Iya to. Jalan pe. Iki tukokno BRT kudune ya. Kudune BRT kudune. Ini ki nyapa padha ae. Tapi ya ora menak, Geng. Ora. Niki lho, iki nek panas nang nglepeh gak nek tenagane. Apa berarti yang anumu Kampase. kampasmu paling. Kayak genti. Karo pere ya. Ono bos. Jajal lo, jajal sih. Mantar gak karo-karuan iki. Setir kuwi delok iki. Wis toklek gak separo wis setir kuwi. Sing ki. Lha lho, jero niki. Jero niki. Wis gak separo. Maksudnya wis koyok Mengkeng. karek ganti. Wis ngono, ayo. Wis bos, ngono bos. Iki mau ngeteri anu booking gear bae gak cocok pisan. Karena ya. Yo. Iki nggone Pak Dadi aku. Terus kono Mas banyak yang nonton, makanya salam sejahtera bagi kita semuanya. Saya kira untuk episode kali ini wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetot.